Enggak, iki umpamane mentok dibelah nyapa? Yo nangis aku. Lah nyapa nang sih? Regane larang. Oh. Mentok regane 2000. Oh. Dibelah mbak tukane wedhus luwih akeh kanggo sak RT. Lah mentok kanggo wong papat. Oh. Rugine kan kuwi. Oh, alah kuwi to solusi. Iya. Dek iki lho, mbeleh wedhus loro kanggo sak RT. Mbeleh mentok kanggo wong papat kuwi entek. Ngono lho. Mantepe lek wedhus disate, lek mentok apa enek sate mentok. Iya toh? Iya. Jane gawe ide gagasan gawe sate mentok. Nah, tapi regane larang ya panggah rugi. Tapi semurah-murah to. Lah enak kae mentok lewat kae lho murah. Sing jalan-jalan kae lho, Iqbal itu kae murah kae. Ayo ngawur ya pikir aku. Ayo. Kae mentok tamanan kok. Makane kae 5-11 kayak iki. Unggul kok. Beda. Beda.